akhir-akhir ini warga Indonesia ada yang mengalami musibah ya, hati aja. Kita doa semoga diberi kesabaran, ketabahan, diberi tolong oleh Allah, dan kita yang di sini semoga diberi selamat, ya, semuanya selamat. Manfaatipun bacaan zikir ingkang kita waos tahu mulai saking astagfirullah sampai akhir niku istighosah niku artine nyuwun tulung dumateng Gusti Allah. Napa mawon persoalanipun? Lah niki sedaya namine bacaan zikir. Manfaatipun zikir niku satu bacaan zikir, satu orang membaca bacaan zikir. Manfaat itu bisa memberi rahmat, perlindungan, pengayoman dumateng 150 orang. Mun saya usah ngomong nggih. Lah iki Mas insyaallah wong setunggal nggih, yang setunggal. Niku uang 150 sekitar kita nggih. Niku pikantuk pengayoman, perlindungan, nggih, keamananipun, kesehatanipun nggih. Intine dijaga dening Gusti Allah. Berkat bacaan zikir, istighfar, lan bacaan sedaya pikir wau orang satu nggih. Paling sak niki teng mriki katakan yang pinten iki pamane yang 15 nggih. 15 ping 150. Lah ngoten nggih. Dadose yang meredam murkane Allah salah setunggale apabila di suatu kampung, di suatu desa niku masih ada orang menyebut namanya Allah, terutama la ilaha illallah. Murkane Allah niku ditarik. Allah paling ingin mendatangkan bencana, banjir, apa gempa, atau suatu wabah penyakit. Kok suatu kampung itu masih wonten orang purun mau sedikit, Allah boten sido, boten crios, apa nurune, apa bencana. Namanya bencana ini mulai zaman nabi-nabi riyen sampun wonten. Nggih to sing kita pelajari riyen. Nabi Nuh, mate nggih Bu nggih. Nabi Lut, Nabi Musa. Contohnya perwatan sedaya, di berupa badai, sing berupa banjir, macam-macam sampai sekarang itu. Lah, ingkang saged bendung, ingkang ngalang-alangi ben Allah boten datangi bencana. Salah setunggal nomor setunggal tiyang ingkang purun dikir. Kados jenengan niku. Dikire tiyang setunggal iso nyelametne wong sekitar 150. Ngoten lho, nggih melebar ngoten lho. Bisa bahkan bisa lebih. Dasarnya wonten suatu daerah kok tesih wonten zikir, wonten tiyang zikir, kita nggih kudu ngucapne matur suwun nggih Bu nggih. Terus zikire tiyang setunggal niku iso nyelametne sekitar wong 150. Bahkan bisa lebih, bahkan Allah sendiri yang mengetahui. Dan bacaan zikir kita awas tahu nggih Bu, astagfirullah, astagfirullah. Mboten sing kula ngaos enjing pau yen rame niku fadilah astagfirullah niku zikir. Man lazima istighfar, barang siapa sing purun membiasakan hidup niku mas istighfar wis dalam kehidupane daripada nglamun nggih Mbak, daripada meneng dalam batin kok niku purun astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kali wonten saben, kali wonten pasar napa kali lemah-lemah kok purun ati niku nggih, ati lan lisan niku kok purun astagfirullah, astagfirullah. Janjine Allah man lazima istighfar pertama ja'alallahu lahu dzikrin makhraja, akan diberi keluar dari segala macam kesulitan ekonomi, rezekine main, mamane seret, malih lan lancar, awake kudu lara, malih sehat, masalah rumah tanggane, anake ruwet bapakne njaluk dhuwit kae ngoten nggih Bu, cilik gedhekne bosok gedhe kok nakal ngoten lho, mamane ngoten nggih. Lah niku nggih masalah nggih. Lah niku nek tiyang ingkang purun maos istighfar, insyaallah diparingi jalan keluar. Suamine sing nome mboten rewel nggih, Mbak. Cuek-cuek rewel. Lah niku lagi masalah to. Nek kita purun maos istighfar, insyaallah diparingi jalan keluar. Ngoten nggih, fadilah tiyang ingkang purun maos istighfar. Istighfar piye Bapak? Astagfirullahaladzim. Sing paling pendek astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Kali sepeda motor ngoten nggih Pak. Astagfirullah, astagfirullah. Niku mengke raose saja. Ini ati nggih tumenan terus mungkin apa semua kesulitan akan diberi jalan keluar. Ngoten lho nggih. Terus nomor kalih niku nomor niku wa min kulli hammin faroha.
setiap ngalami kesusahan paling atine rada sumpek kok mas istighfar mesti diparingi ati niku seneng bahagia. Dados rene ati sumpah wonten lho tiyang niku tangi turu melek mripate lek niku. Wis napa atine susah, berasa yo akeh, ngene duwite yo akeh, kendaraan yo duwe, awake yo sehat, tapi tangi turu atine sumpah. Nggih kawaten lah. Makane ben boten sumpah maos istighfar astagfirullah. Rasaken napa niku napa nek arani paranormal napa ten Bapak nggih kita punya cara sendiri napa lewat dikir. Enten lek aku kok sumpah kae to napa lah solusine niku berarti kurang dikir Mas istighfar wae. Terus nomor kalih rozaqahu min haitsu la yahtasib akan diparingi rezeki dari dalan sing ora disangka. Jalane rezeki ki umpane ae ora masuk akal. Ngoten nggih, Pak. Kulo nggih ngalami pasti sesuatu ngoten. Menurut akal manusa ki kaya wis ora masuk akal, ngoten. Tapi Allah maringi dalan keluar. Rezeki ni umpane ae. Rezeki mboten duit to lho nggih, Mbak. Sehat niku nggih rezeki. Diparingi ilmu iso manfaat yo rezeki. Iso dikir niku lho, Mbak, iso ngaji. Niku nggih rezeki. Anake nurut niku nggih namine rezeki. Duwite akeh namine nggih rezeki. Tandurane kok subur niku nggih rezeki. Dulure akeh niku nggih namine rezeki. Segala sesuatu yang pemberiane Allah niku namine rezeki. Berkat niku lho Mbak, berkat niku lho sakit ketip-ketip rezeki lho mboten rezeki. Ada nggih rumah sakit memang gitu ya kan berobat nggih niku nggih sehat nggih namine rezeki. Tegese tiyang pertama kali ingkang purun pertama mas dikir, ingkang pertama istighfar astagfirullah, nomor setunggal laut, nomor siji akan diberi jalan keluar dari segala kesulitan. Artinya mudah. Nomor kali menika akan diparingi hati selalu napa gembira, bahagia. Hati ini bahagia, mboten jaminan kata-kata, jabatan kata, napa anak kuwata, mboten jaminan bahagia, tapi sing engko jamin bahagia menawi ati niki merasa dekat dumateng Gusti Allah. Dengan masalah setunggale bacaan istighfar. Terus nomor kali paringi rezeki ingkang mboten disangka-sangka. Alhamdulillah. Kata dia pun sakit ibane nggih. Siji mawon iki. Nek sapa-sapa nek kakak niki lak sedaya to niki pun lengkap. Lah istighfar ki nyapa to? Kok dikek ndur dhewe Bapak. Sebab ibarate niku botol iki kan istighfar iki resik awak nggih, Bu. Istighfar itu artinya tobat, ngakoni kesalahane, mohon ampun dumateng Gusti Allah. Botol iki lho nek badhe dimasuki benda lain tak kedursih nggih. Nek botol iki reget, diumet iseni napa tetep reget. Awak iki lho nggih, nek pun diresiki, diiseni ilmu nggih saged masuk, diparingi nasihat nggih saged masuk. Ngoten to nggih? Terus manfaat istighfar itu ngresiki awak. Ben saged napa menerima petunjuk. Ngoten nggih. Lah niku manfaate belajar istighfar kurun maos istighfar ku insyaallah dihindarkan dari segala macam mara bahaya. Ngoten nggih. Makanya monggo kita sampun bosen-bosen menawi nek saged sonten utawa pagi nggih. Bu niki diwaos nggih. Setiabak niki menek mboten saged arape nggih pun kula paringi basa Indonesiane nggih. Nek mboten saged nggih minimal astagfirullah. Astagfirullah ngoten nggih, Mbak, Bu. Sampun saged to. Lah niki seketi-keti nek diamali niku dadi ilmu ingkang manfaat. Sampun saiki ngaji. Selanjutnya monggo kita buka kitab Tafsir Al-Ibris juz 3 ayat 18. Kemarin terakhir ayat 17. Halaman 126. Sampai terakhir, Mbak. Surat Ali Imran. Surat Ali Imran ayat 18. Syahidallahu. Biasanya ini mesti diwaca nek melok napa istighosah napa tahlilan iki. Nah, monggo kita sesarengan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu
malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwal azizul hakim inna dina indallahi Islam. Syahidallahu nekseni sapa Allah anahu setuhune kelakuan ora ana la ilaha illallah ora ana pangeran kang den sembah iku maujud kejaba Allah wal malaikatu lan pira-pira malaikat wa ulul ilmi ko imam bil qisti lan wong kang anduweni ilmu. Maksudnya ini para rasul ningkahe Allah tingkahe Allah hale jumeneng bil qisti kelawan adil la ilaha illallah ora ana pangeran iku maujud kejaba Allah Al-Azizu kang menang Al-Hakimu tur wicaksana inna dina indal Islam setuhune agama kang den ridhoni munggu ing kersane Allah Al-Islamu iku al-Islamu agama Islam wa man talafal ladina lan ora ana ambeda-bedakaken sapa wong-wong utul kitabah kang den paringi ya aladina ing kitab ilamin ba'di kejaba saking sakuse maja'ahul ilmu oleh nekani ing aladina utul al ilmu apa ilmu bagian krana dereki bainakum ing dalem antarane aladina utul wa mayakfur lan sing sapa wong kang kufur ya man di ayat ilahi kelawan pira-pira ayate Allah fa innallaha mongko setuhune Allah iku sariul hisab ringkat utawa cepet hisabe. Kali ayat ini monggo kita keterangan kita baca mulai ayat 18 dari bermanfaat wau Allah Ta'ala nakseni yang sak benere ora ana pangeran kang hak sembah kejaba namung Allah Ta'ala dhewe lan malaikat lan wong kang padha ngagungaken ilmu utawa para nabi lan wong kang mukmin uga padha nakseni Allah Ta'ala ngijeni jumeneng kanthi adil ora ana pangeran kejaba panjenengane dhewe kang menang lan wicaksana. Selanjutnya 19 terusnya sejatine apa agama kang diridhoni ana ing ngersane Allah Ta'ala iku namung agama Islam golongan kang padha keparingan kitab Taurat, Injil, Yahudi, Nasara ora padha beda-beda agamane kejaba sakwise katenanan ilmu tauhid. Jadi anggone beda-bedakake agamane ora jalaran ora ngerti dalil utawa jalaran ana subhat ora nanging jalaran krana lanjut sing sapa wong ngupuri utawa ngingkari ayat-ayat Allah Ta'ala sak temene Allah Ta'ala anggel utawa enggal anggone males. Ayat ini wau 12-19 maksudipun ngeten alhamdulillah kita sampun maos kita nyemak sesarengan keterangan surat Al-Imran ayat 12 kali 11 yen kok niki nerangaken bahwasanya Allah itu bersaksi tentang awake dhewe. Ngoten lho. Syahidallahu anahu Allah itu nyakseni. Ngoten lho. Bahwasanya ora ana pangeran kejaba Allah piyambak. Ngoten lho. Kula nyakseni bahwasanya aku iki jenengku Siti Fatimah. Ngoten. Aku tapen. Ngoten lho Bu. Dan iki Allah piyambak ingkang nyakseni bahwasanya ning donya iki sak isine sedoyo iku kuasane Gusti Allah. Allah nyakseni bahwasanya ora ana pangeran kejaba namung Gusti Allah piyambak. Wal malaikat dia nyekseni. Ngoten lho. Ora enek pangeran kejaba namung Gusti Allah. Wa ulul ilmi di sini pengertiane para rasul kare para nabi. Para rasul kare nabi dia nyekseni bahwasanya ora enek pangeran kejaba namung Gusti Allah. Bilkis kelawan adil. Adil niku nggih bener. Ngoten lho. Secara bener, secara hak niku artine adil. La ilaha illallah bahwasane ora enek pangeran balik malih nggih kejaba namung Gusti Allah. Al-Aziz niku Allah ingkang maha perkasa. Al-Hakim lan bijak
bijaksana. Pengertian bijaksana itu artinya ngeten, Allah itu maha tahu bagaimana keadaan makhluknya, bagaimana apa yang dibutuhkan oleh makhluknya, terus bagaimana keadaan pun makhluknya. Itu artinya Allah bijaksana. Ngoten nggih. Terus Allah niku maha aziz lan maha bijaksana. Ngoten keterangane menyaksikan ngoten. Inna dina indal Islam. Sak temene agama sing diridhoi niku sing diakui. Ngoten lho Bu nggih. Sing sah diridhoi dening Allah niku agama Islam. Ya. Nabi-nabi saderengipun mulai Nabi Adam, Nabi Ayub, Nabi Ibrahim sedaya niku pada hakikate agamane Islam. Agama yang mengakui bahwasanya nek Tuhan ini namung Allah niku namine agama Islam. Ngoten lho nggih. Terus wa man talafal ladina utul kitab Allah boten trimo agama sing kepercayaan lain sing boten percaya nek Tuhane Allah niku boten diterima. Ngoten lho nggih. Terus walaupun iku sadurunge utawa sesudahe. Ngoten. Dadi sing nek agama ingkang hak diakui dening Allah niku namine agama Islam. Mbok sadurunge utawa sabare niku nabi dan utusanipun Allah tetap agama Islam. Ngoten lho. Wa may yakfur bi ayatillah. Sapa sing ingkar gak percaya ning apa ni tanda-tanda kekuasaane Allah, ayat-ayate Allah. Fa inna Allah sariul hisab. Sak temene Gusti Allah niku rikat jenengan ngarani lho. Cepet nggih. Cepet napa hitungane. Artine niku balesane. Sapa sing gak gelem percaya, sing gak beriman ning eneke Allah, lha niku sing bales piyambak Gusti Allah. Tepate teng pundi? Sang api neraka. Sinten mawon nek masa ada iman sedikit pun walaupun sak bijine sawi, sak bijine beras, nek niku masih iman di hati, dan niku berhak masuk surga. Mboten kitab durasi narasi ini disebut nih malaikat apa niku Israel. Nah niku suruh nyambut nyawa nggih. Lah niku terus waktu niku disuruh oleh Allah, cariin apa hambaku ini ada iman, ada la ilaha illallah dalam tubuhe dipowadosi. Ya Allah sampun kula padosi ning awake nek kalimat la ilaha illallah, ning uteke nggih mboten wonten, ning dodone nggih mboten wonten. Golek ana ning hambaku. Tiba itu golek njelepet ning isore napa ilah. Jadi pernah maca napa la ilaha illallah pisan pas akad nikah. Nggih Bu nggih. Ternyata oh iya jadi ana kalimat la ilaha illallah ning isore ilah nyepet. Akhirnya dimasukne teng surga. Ngoten nggih Bu, walaupun masuk neraka riyin. Sampai teng surga niku teng napa niku mboten semuanya langsung masuk, ada yang ngicipi neraka riyin. Karena disucikan dosane, akhirnya masuk teng surga. Bahkan niku wonten critane teng kitab Durasun Nasikin di dalam neraka niku kok wonten tiyang nyebut la ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan ku Allah Maha Welas Asih. Ki ana suarane sapa neraka ene kaya ngono. Hei malaikat malik golek ana ki suarane sapa? Wah terus gak enak ya Allah. Terus golek ana neh tiba nyuwepet ning sore watu panas geni niku. Ya Allah niku hambaku ya Allah yang maos napa Bu? Ya Hanan, ya Manan. Lah Allah matur, wis entasno iku asmaku. Akhirnya berkat bacaan iku ingkang masuk neraka wau dientasne disucikan masuk surga. Ya Hanan ya Manan niku artine sami ya Rahman ya Rahim. Ya Rahman ya Rahim. Lah ngoten nggih Bu. Terus kita nek paham ngeten iki, terus seolah-olah bacaan ngeten iki menurut kita kayak mudah, tapi benjing niku teng timbangane Allah terasa berat, penuh ngoten. Tanemane surga niki benjing nggih bacaan niki istighfar, istighosah niki. Bacaan tasbih, tahmid. Ngoten niku. Lan iki benjing dados perbendaharaane surga. Alhamdulillah. Dipun saged dipahami nggih Bu nggih. Saged
manfaat benjing dados saksi. Ya Allah, aku dhisik pernah ngaji. Lah wis masuk sapa melok golongane kelompok-kelompoke. Benjing niku wonten surat niku namine surat Az-Zumar. Benjing niku tiyang niku di kelompok-kelompok. Oh iki melok kelompok iki. Kelompok ngaji, iki ngoten melok masuk surga berkelompok-kelompok ngoten niku. Mugi-mugi kita sedaya benjing dimasuk di surga sareng-sareng. Allahumma amin. Buat kita tutup dengan bacaan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Maka ibu-ibu yang kita dapat pelajari mugi-mugi diiringi bidoi Allah wonten gina lan manfaatipun. Matur suwun wonten kirang langkung nyuwun pangapunten. Akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.